alamate kiamat sukro wis akeh penyakit sing ndek mben urung ana. Terus dicontohno flu burung, flu babi lan corona. Corona iku mung disebut niku. Monggo lagi iki. Dan iku namine karomah. Duwe guru Sayyid, duwe guru Habib, aja benci Sayyid, aja benci Habib. Jadi ojbe nunuk niku diceriosake nalika banjire Nabi Nuh sing Himalaya mawon kelelep, ojbin unuk niku namung sak dengkul. Zaman azaliku zaman sing dak ana kawitane, dadi aja mbok takokno, ndung kepiye lho? Langit gembrojok toya, bumi nyumber. Umatmu kabeh sing anut kowe jak mlebu kapal. Karo kewan-kewan kuabwe sak judu nggo kenang-kenangan anak putu, tapi kewan cili-cili sing digo bayangno udan 6 bulan 10 dino lebih terang nembe 10 jam ngono ae wis do kelem ngira teng donya niki mbon do kelem. Donga sing setiap nabi diparingi sing disebut-sebut donga mustajab dimpakno kali Nabi Nuh sing hebat niku Kanjeng Nabi. Diarani edan, diarani ranti akal, diarani tukang senesantet, diarani dukung bedek, diarani tukang sihir, didoni, dikepruki watu, dipopok teletong unta. Tesih disimpen donga niku. Asale ana wong tukaran mbok mulih mbalik ngejak bola pirang-pirang. Nah, ya Allah. Niat wani kok wong berah kaya wedok. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر فدعا ربه أني مغلوب فانتصر ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر ولقد تركناها آية فهل من مدكر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت ثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر ألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشير صدق الله العظيم. قال الله تعالى كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا. Kalau winane dipunterangaken bilih benjing nalikane manusa ditangekake saking alam kubur yaiku nyebule malaikat Israfil lajeng nyawa bertebaran mlebu marang gembunge dhewe-dhewe
lajeng kados walang sing dosami mubeng miber metu do urip saka jero alam kubur. Kadzabat qablahum qaum nuhin, kadzabat wis goro-gorohake qablahum sedurunge wong kafir Mekah, ay qabla Quraisyin sedurunge wong kafir Quraisy, sapa qaum nuhin, sapa kaume Nabi Nuh gorono teng Nabi Nuh. Ta'nisul fi'li utai dimu annas none fi'il rupane kadzabat ana ta'e limakna qaumin mergo ningali maknane kaum. Kaum iku pirang-pirang. Monggo kapan telu sak pendhuwur niku dihukumi muannas, kullu jam'in muannasu. Asale ana wong tukaran, mbok mulih mbalik ngejak bola pirang-pirang. Nah, niat wani kok wong berah kaya wong wedok. Terus jadi unen-unen kullu jam'in mu'annasu, jama' itu iso dikei domir mu'annas, kaum kaum itu isine wirang-wirang. Mulanya iso kadzabat qaumu nuhin, iso kadzaba iso. Fakadzabu mongko podo ngoro-ngoro ake sapa kaum Nabi Nuh abdana ing hambaku nuhan rupane Nabi Nuh. Wis ora percaya goroh-gorohno ngunen-nguneni. Wa qalu lan padha ngucap sapa kaum majnunun utawi Nuh majnunun iku wong kang edan. Wasdujir lan disentak-sentak sapa Nabi Nuh. Diarani edan disentak-sentak niku 950 taun. Da'autu qaumi naharan naharon napa nika alfasanatin ila khomsina aman, jadi sang sewu tahun kurang seket sangang atau seket tahun disentak-sentak dipisoi diarani edan ain taharu podo nyentak-nyentak sapa kaum hu ing Nabi Nuh bisabi kelawan misoi wa ghairi lan liyane misoi. Akhire donga sing setiap nabi diparingi sing disebut-sebut donga mustajab dimpakno kali Nabi Nuh. Sing hebat niku Kanjeng Nabi, diarani edan, diarani ranti akal, diarani tukang santet, diarani dukung bedek, diarani tukang sihir, didoni dikepruki watu, dipopok teletong unta, tesih disimpen donga niku. Kanjeng Nabi dawuh iku besok tak gunakno nek wis nok kiamat tak nggo nyafaati umat. Ngoten. Nabi Nuh langsung dinggo. Fada mongko ndonga sapa Nabi Nuh rabbahu ing pangare Nabi Nuh matur ngene anni maghlubun fantasir. Anni saestu kawula Gusti aibi anni bil fathah. Maghlubun menika dikalahake fantasir mongko mugi nulung panjenengan. Bareng Nabi Nuh sampun mutusake donga setunggal sing mustajab dingge, fa fatahna mongko buka ingsun Allah. Bitakhfifi fatahna wa tasdidi fa fatahna ta'e disida. Mongko nuli buka ingsun Allah abwaab as-samai ing pira-pira pintune langit bima en kelawan ud banyu udan munhamirin kang banget gembrojoke. Emun sobin tegesi digerojok ake insibaban kelawan gembrojok syadi dan kang banget banteri. Udan ini wis ora lumrah gede ini. Wis ngono bumi nyumber, jadi bumi nyumber langit udan. Wis suwet diluk terus kebuak mimplek-mimplek sak dunya. Lah mimplek-mimplek niku 6 bulan 10 dina. Bayangno, udan 6 bulan 10 dino lebih terang nembe 10 jam ngono ae wis do kelem ya teng donya niki mbon do kelem
6 bulan 10 dina mulai Rejab, Rejab, Ruwah, Poso, Sawal, Abid Besar, Suro tanggal 10 nembe reda. Nabi Nuh mendarat tengene Gunung Judi, fastawat alal Judi. Berlabuh teng Gunung Judi, gunung cilik. Namine Gunung Judi. Bima in kelawan banyu mun hamirin kang gemrojok ae mun sobin tegesi digrojokake in sibaban kelawan gemrojok sadidan kang banget wa fajjarna lan nyumbrake ingsun Allah al ardo ing bumi uyunan ing pirang-pirang sumberan ae nut tak nih tandun tak tak bak tak nun ba'ah mesti ini ya ayat tambu'u tegese nyumber apa ardu ayat tambu'u tegese nyumber apa bumi bumi nyumber nah nyumbernya aneh dimulai teko pawon roti wafarot tanur engko nek pawon roti muno wis mulai nyumber banyu lah umatmu kabeh sing anut kue jak mlebu kapal karo kewan-kewan kuabwe sak judu nggo kenang-kenangan anak putu tapi kewan cili-cili sing digo sing saiki dadi gajah jaran niku ha sing gedhe nggih mboten digawa ora kamot kapale won dinosaurus sing gedhene lha kaume Nabi Nuh niku kirang langkung 17 meter jarane yo duwane yo 20 meter luwih ra manusa dure 170 kados kula jenengan iki. Jarane dawane 2 meter. Ha nek manusane 17 meter, jarane kan 20 meter. Dawane. Nggih ra durung gajahe. Dadi kewan sing kuwedi-kuwedi ditinggal mati ya lantek ya lah. Digawakno sing cilik-cilik kanggo kenang-kenangan anak putu. Ngono ae saiki dadine wis gajah semono gedene kira. Jaran semono gedene. Sedoyo kewan do mati. Ngasek kewan-kewan sing miber nggih dikelumpukno sak jodho sak jodho. Kewan sing miber ora kelelep banyu. Tapi tetep mati mergo ora iso menclok, ora iso mangan. Dhe'e miber tapi ra iso menclok menclok nanti kelelep kabeh sak donya mae digawa manuk sembuarang sak jodho dibeto kabeh langit gembrojok toya bumi nyumber fal taqo mongko petuk alma wapa banyu langit lan banyu bumi aema usama itegese banyune langit wal ardi lan banyune bumi petuk ala amrin halin tetapi yang ala amrin yang ngatasi perintah tingkah ayah halin tegesi tingkah kot kudiro kang temen wis ditentok no dening Allah apa amrin ayah kudia diputus biya apa amrin fil azali ing dalam zaman azali zaman azali ku zaman sing da'ono kawitane jadi ya coba takono dung kebiye lu lu wis dikandani rano kawitane kebo takono dung biye iso dijawab dong piye ku nek ana kawitane kira. Pak sampean dek kawitan lahir kae piye Pak? Ya ya hari ini mbah yo ngene ana kawitane. Kira. Zaman sing dak ana kawitane aja mbok takokno ndung piye. Lah iku Allah wis nentokno kabeh perkara sing bakale terjadi nang alam donya. Leng nentokno ndek kapan lho wong wis dikandani rano kawitane ndek kapan dong piye ora usah dipikir wa huwa te amrin kokudir iku halakuhum hancure kaum Nabi Nuh horqan kelawan dilelepake jadi kuwelem kabeh mati kabeh wong kafir sing ije urip setunggal yaiku Uj bin Unuk gedene mboten saged njenengan bayangno nggih Mas menono ku balunge mbok endi mungkin ya ambruk no laut terus
kurugan lemah-lemah sesek dadi pulo. Nggih, besok ora nek tangi macak piye. Ngira nek malaikat Israfil ben nyebul mbok menawa mangke iso roh ngadeke Uts bin Unuk. Jadi Uts bin Unuk niku dicriyosake nalika banjire Nabi Nuh sing Himalaya mawon kelelep, Uts bin Unuk niku namung sak dengkul. Nggih, la Himalaya 8800 meter. Ya iku dengkule Uts iku 8800 meter. 3000 gampangane, 1 kilo. 1 kilo ku ya kene kene pundi? Kene kliwon. Punjul nggih. Iku dengkule niku. Burung mendhuwure. Jadi muatane Uts bin Unuk iku ya wah. Sak kecamatan nambane nggih. Mati ini zaman Nabi Musa, bukan zaman Nabi Nuh. Lade kafir isora katut banjir mati, mergo membantu Nabi Nuh tengene proses pembuatan kapal. Hancure kaum Nabi Nuh lan sedoyo peristiwa sing terjadi teng alam dunia niki pun ditentokno Allah kabeh teng zaman azali. Wa ja'alna lan dadekake ingsun Allahu ing Nuh ainuhan tegese Nabi Nuh didoko ala safinatin nang jero kapal zati alwahin kang duweni pirang-pirang papan lho. Dadi wis digawe teko papan. Wa dusurin lan pira-pira paku. Wa dusurin lan pirang-pirang kitab. Zati alwahin minal masamir. Wahiriha, bener ya. Dati alwahin kang duweni pirang-pirang papan wadusurin lan pirang-pirang paku. Wawa utawi dusur, maiku perkara tusyaddu kang dibakohake bihi nganggo mamau apa al alwahu piro-piro papan. Dusur iku perkara singgo mbakohno papan. Rupane minal masamiri sang pira-pira paku. Wa ghairiha lan liyane paku. Tek paku tek napa sing gandet-gandetno papan. Wa khidua utawi mufrate dusur disarun iku disar kakitabun kutubun. Jadi Nabi Nuh sak umate, sak sedaya kewan, sak jodho sedaya didekek teng kapal. Tajri kang mlaku apa kapal bi ayunina kelawan pengawasane ingsun Allah. Ai bimar'an kana ing pengawasan minna saking ingsun. Ai mahfudzatan tegese dijaga dening Allah. Lah kapale Nabi Nuh niki satu-satunya penyelamat sangka gedene banjir. Lah umat niki mangke ngoten. Dunia niki nek wis banjir gede, banjir fitnah, banjir maksiat, banjir sembarang kalit, sing iso nyelametno nggih kapale Nabi Nuh. Mung kapale Nabi Nuh mboten rupa papan kayu tapi putu wayahe Kanjeng Nabi. Mulane kula jenengan nek wis ana gegeran napa mawon kiblate mentokno terakhir para habaib para sayyid. Wis niku cekeli sing kenceng. Duwe guru Sayyid, duwe guru Habib, aja benci Sayyid, aja benci Habib. Nek ulama oleh ya ora oleh kok malah. Padha ae wong ulama warasatul ya. Warise Kanjeng Nabi niku loro. Setunggal ulama, setunggal habaib kalih napa? Ulama. Al ulama warasatul anbiya. Sing tok warisan sangka Kanjeng Nabi loro, habaib, habaib tok warisan loro, nasab garing ilmu, ulama tok warisan setunggal, ngilmu ning nasab ora entuk. Lah terkadang nuwun sewu secara zahir wonten habaib sing dereng alim terus entuk warisan nasab. Dadi mulyane dzati habaib niku. Dzati ku maknane lahir brecet langsung mulya nggawa nasabe Kanjeng Nabi.
ulama iso melu mulya nek iso duwe ngelmu, mergo ngelmu niki sing diwarisno nabi. Nabi seda mboten marisno donya namung marisno ngelmu. Jazaa'al liman kana kufir. Dilepnone kaum Nabi Nuh mau jazaan krana dadi piwales. Mansubun dinasabna bi fi'lin kan fi'il muqaddarin e ugriqu. Ugriqu dikermake sapa kaya Nabi Nuh jazaan minangka piwales e intisaran. Minangka pertolongan. Liman kedua wong kana kang ana sapa wong kufira iku dikufur-kufurna. Wawa timan kufir Nuhun iku Nabi Nuh. Di lepnone kaume niki kanggo bales dateng Nabi Nuh, kanggo mbela dateng Nabi Nuh, kangge bantu dateng Nabi Nuh sing dikufur-kufurna. Mergo diarani kufur karo wong kafir. Wawa timan kana kufir Nuhun iku Nabi Nuh alaihi salam. Wa qur'an diwaca kafar. Bina on lil fa'il digawe mabni fa'il ae ughriqu lah nek kafar ughriqu dikermake sapa kaum Nabi Nuh iqoban minangka siksa piwales sing wujude siksa limang kana kafar kanggo wong-wong sing kafir ngoten. Dadi nek jazaan niku dimaknani nulung limang kana kufir kanggo Nabi Nuh sing di kafir-kafirna kaume. Nek kafar jazaan minangka siksa limang kana kafar kanggo wong-wong sing do kufur dateng Nabi Nuh. Masyaallah iki endah Al-Qur'an. Kalimae padha mung mburi wae diganti kufir karo kafar. Maknane pun beda tebih. Jadi dilelep none kaum Nabi Nuh kelawan banjir sak donya minangka pertolongane Allah dateng Nabi Nuh sing dikufur-kufurna kaume iku nek limang kana kufir. Tapi nek melu kaul sing limang kana kafar ditumpese kaum Nabi Nuh ngangge banjir iku minangka siksa kanggone wong-wong sing do kufur dateng Nabi Nuh. Walaqad taraknaha ayatan fahal mim muddakir. Walaqad tarakna lan temen ngijehna ingsun Allah ing peristiwane kaum Nabi Nuh ay abqaina tegese ngijehna ingsun Allah hadhil fi'lah ing iki kejadian ayatan minangka dadi tandha liman kedue wong ya tabiru kang bisa ngalap tulodo sombiak lan ayat. Ae sya'a khobaruha wastamar. Sya'a supaya masyur khobaru apa ceritane hadhil fi'lah wastamar lan langgeng apa ceritane hadhil fi'lah. Ben dinggo pelajaran kanggo umat sabadane. Dijehno tengene Al-Qur'an nggih watah kaum Nabi saleh sedaya kaum Nabi-nabi sing do engkar dateng Nabi niku dihancurno Allah lan peristiwa iku dicatet dengan Al-Qur'an supaya kanggo peringatan kaum badane. Tapi yo sing gelem mulane ditafsiri liman ya tabiru. Ayat iku nek ora diangen-angen ya ora iso dadi ayat. Padha karo penyakit sing aneh-aneh ngene iki. Termasuk tandane kiamat suhra niki pun mulai kiamat suhra. Anane penyakit aneh sing ndek mben ra tau ana. Habib Ali masyhur. Kang masyhur kesuwur waline Allah tasih yuswa. Niku sampun ngarang kitab puluhan tahun sing pun keliwat. Dicetak kula untuk video ini. Dicetak yang ketiga niku tahun 2015. Niku pun nerangno alamate kiamat sukhra
wis akeh penyakit sing ndek mben urung ana. Terus dicontohno flu burung, flu babi lan corona. Corona iku mesti disebut niku. Monggo lagi iki. Dan iku namine karomah dikei pirsa karo Allah. Fahal mim mudzakir mongko apa ta ana wong sing do gelem ngalapi tutur. Ai mu'tabirin tegese wong kang ngalapi tutur ngalap tulodo wa muta'izin lan wong kang ngalapi tutur biya kelawan fi'lah. Wa aslu ta'i asline mudzakir iku mudzakir. Ubdilat digenti atta wa pota digenti dalan ing dal mumalatan kang ora ana titike ora dal tapi dal. Wa kadzalan kaya mengkono sing nganggo riwayat mudzakir al mujamatu sing ana titike wa udhimat lan nuli diidghamake apa dal sing gentenan teko tak diidghamna fiya ing dalem dal fahal mim mudzakir asale mim mutadzakir mudzakir asale mim mudzakir ngoten terus tae digenti dal dalil di idgham naringone ta fahal mim mudzakir fa kaifa kana adabi wa nudzur fa kaifa mongko kaya apa kana ana apa adabi siksa ingsun wa nudzuri lan oleh ingsun meden-medeni kelawan ayat-ayat sing akeh ae indari tegese oleh ingsun meden-medeni dawuh fa kaifa kana adzabi istifham istifhamu takririn niku istifham kanggo netepake wis ana ra siksaku wis wujud ra apa sing tak wedek-wedekno fa kaifa kana adzabi wa nudzur apa kowe urung ngrasakno akibate nang anaknya asale digandani nek numpak motor aja banter-banter tuwabrakan sikile botol apa kowe urung ngrasakno akibate nang manane wis roh ra kowe akibate istifham takrir wa kaifa ta kaifa khabaru kana iku khabari lafal kana fa kaifa mongko iku kaya apa kana ana apa adzabi siksa ingsun wa nuduri lan oleh ingsun meden-meden waya utawi istifham kaifa kana adzabi saturuse lisuali ku kanggo nakokno anil hali mengenai keadaan tapi sing dikarepno wal makna temanane iku hamlul mukhatabina ndorong marang wong sing diomongi alal iqrori ing atase ngakoni anane siksa padha karo nakoni anake mau piye nang wis roh buktine ora kok Pak wis roh ora ngono wong iki ku kandha cuma bentuke takon wis roh buktine ra kowe nek banter-banter akibate ngene iku lho sikil empotol maknane supaya ndek iku ngaku marang akibate numpak motor sing banter mau ya kuwi potole sikil ora kok takon alal ikrori supaya netepake biwuku i'adabi kelawan terjadine siksane Allah Ta'ala bil mukadzibina terhadap wong-wong sing padha ngoro-ngorake linuhin marang Nabi Nuh tumiba mauqi'ahu ing panggonane azab jadi tujuannya ora kok Allah takon ning supaya sing krungu dawuh fa kaifa kana azabi iki wis netepno nang atine iya pancen bener Allah padha karo sampean ndelok TV roh corona iku mau. Piye, omong aku bener ah. Ndek ngene wis tak omongi, wong yang wis sembarang dipangan ra roh haram, Allah mesti ngedunno musibah. Piye? Wis terbukti ra omonganku. Ora kok takon maknane. Oh, terbukti. Supaya sing diomongi mau sing ditakoni mau netepno bukti mau walaqad yassarnal qur'ana lidzikri fahal mim mudzakir walaqad yassarnalan demi yakti temen wis gampangake ingsun Allah
Al-Qur'ana ing Al-Qur'an lidzikri marang diapalake. Aisyahalna gampangake ingsun Allahu ing Qur'an lil hifdzi marang diapalno. Bajal bocah cilik umur 8 taun wis khatam Qur'an apal. Gampang. Senajan kula jenengan nurung apal, aja ngarani angel ngono ri. Gampang dibanding liyane. Jenengan tuku majalah wis ora usah akeh. Majalah sing tipis, petang lempir wae. Engko apalno nek iso. Padahal bahasa Indonesia, bahasane awake dhewe. Ora iso kok. Nggih. Bareng Quran diapalno gampang. Ana wong iku sing sekesuk untuk patang lempir. Sedina kadang untuk setengah juz ngapalno Quran. Walakot yasarna lan temen wis gampangake ingsun Allah Al-Qur'an ing Al-Qur'an lil dzikri marang diapalake. Aisyahalna gampangake ingsun Allahu ing Qur'an lil hifdzi marang diapalno. Wahayyana lan nyediake ingsun Allahu ing Qur'an litadzakuri kanggo pepeling. Fahal mim mudzakir mongko apa toh wong sing do gelem ngalapi tutur e mutaidin bihi lan Qur'an. Wa hafidzin lan ngapalno lahu marang Qur'an. Piye ana sing gelem ngapalno sing ngalap pitutur wal istifhamu ta istifham bentuke takon tapi bi maknal amri nganggo makna perintah. Maknane apalno ya. Iki mau bapak nggawa duit 1 juta. Engko tak dumno anakku sing gelem nyusul ibuke. Manane piye Zaid kowe gelem nyusul? Nah iku jenenge pertanyaan, tapi maknane susul kowe nang. Jadi bentuke pertanyaan tapi maknane merintah. Iki jenenge istifham bi maknal amri. Ai ifadhu ngapalno sira kabeh ing Quran wa ta'idhu lan padha ngalapo pitutur sira kabeh bi klan Quran. Walaisa lan ora ana yufadhu iku bisa diapalno. Mingku tu bila saking piro-piro kitabe Allah andhuril qalbi ngasek metu nok jabane ati wairuhu apa liyane Quran. Nggih, Taurat Injil sing apal nabi-nabine tok. Jawareng iso napal Taurat. Mulane bareng Nabi Uzair apal terus dianggap anak Tuhan. Nggih. Waqala ya waqalatin nasara Isa ibn Ma'is wa qalatin nasara al-masih ibnullah wa qalatil yahud Uzair ibnullah. Mergo apal Taurat nggih digawe sedo Allah digawe tilem Allah 100 tahun bareng tangi kondo ring kaume aku iki Uzair do pangkling piye tilem kok 100 tahun mi atas sanatin. Lho kosek. Uzair ku apal Taurat kok. Lho aku lah apal di semak wa apal temenan. Wah anak Tuhan iki lho wonten Yahudi dan Yahudi. Lah kitab-kitabe Allah niku ora iso diapalno sing ngasek metu nok njaba ati. Kejaba Al-Qur'an. Istilah Arab niku nek apal iku di luar hati. Nek wong Jawa kan di luar kepala. Ngira, wah, dhewe ku apal di luar kepala. Nek wong Arab boten di luar hati. Mulane ngelmune wong Arab sing kathah teko hati, ngelmune wong Jawa teko utek nggih. Nek teko utek iku aja gampang keliru. Teko hati ora iso keliru. Pan hati ini bener, liane bener kape. Hati ini keliru, liane kalah keliru kape. Mainek ngarani apal ngasek metu teko hati di luar hati. Nek wong Jawa, wong Indonesia apale di luar kepala. Wong Jawa malah ngerine, wah apale ngasek ngelambe kok. Jadi nak lambe dok ngelmune.
ana uteke ora menehno ati ya. Istilah ngoten niku. Kadzabat adun semanten rumiyin wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala. Tasih bab mertelakan keutamaanipun Al-Quran. Qala dawuh sapa ba'dhum sebagian ulama dawuh ngeten yusannu disunnahake al-waqfu apa mandek ala ra'si kulli ayatin ing atase kawitane saben-saben ayat. Dados tiyang maca Quran niku senajan ayate cekuk disunnahno setiap awal ayat mandek. Bismillahirrahmanirrahim. Mandek. Wal 'ashr. Mandek. Innal insana lafi khusr. Jadi setiap apa? Awal ayat disunatno waqaf mandek. Ini menurut sebagian ulama. Wabi lan kelawan pendapat iki Amrun Al-Qari yaiku Imam Amr Al-Qari. Sing termasuk guru qiraah sab'ah. Sing duwe qiraah Imam Asim guru qiraah. Lah niku setiap awal ayat disunatno mandek senajan cekuk Yasin mandek. Wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Nek gelem ngono iku entuk imbah ganjaran mandek niku mau. Upama langsung langgar nafasnya kuat leh kengeng. Wayam bagilan sayukjo opo ayyakuna yento ono opo sya'nul qori iting kai wong sing maca Quran al khusyu'a iku khusyuk wat tadabburo lan ngangen-ngangen maknane wal khudu alan dp idhwa krono utawi khusyuk ngangen-ngangen makna dp al maksudu iku sing disejo al matlubu tur disupre supaya tujuan maca Quran iku kasil ke tujuan pokok maca Quran iku supaya wong mau khusyuk nang ngarsane Allah dp nang ngarsane Allah wabihi lan kelawan khusyuk angen-angen maknane dp tastani rubi so mencorong al-qulubu apa pira-pira hati. Kadang ngeten ora penting, sing penting watine. Ayo sing penting watine ning atiku ya tercermin nang gawe ta njaba. Wong kapan motone pendirangan, cangkeme misah iku atine ya misah ora kok. Sing penting atine apik, cangkeme misah wae. Motone pendirangan. Ayo ora isong sing metu teko gauta iku sumbere teko ati. Qala Anas bin Malik dawuh sapa sahabat Anas bin Malik rubbatalin utai pirang-pirang wong sing maca lil Qur'ani marang Al-Qur'an ning wal Qur'anu hale utai Qur'an iku yal anu bakal nglaknati apa Qur'an hu ing wong sing maca. Hadis sing diriwayat Imam Anas bin Malik wakeh wong sing maca Quran justru besok dilaknati Quran. Wa waradalan tumeka fit Taurat ing dalam kitab Taurat ya abdi apa dawuh ya abdi he hambaku. Lho jare Taurat ora bahasa Arab nggih. Nek dibasakno Arab unine ngene. Ya abdi he hambaku. Aja kok wah iki rawine ngawur iki wong. Taurat ora bahasa Arab. Padha karo wong bodho dinggenahno malah nyalahno sing genahno. Wong desa sing ra iso basa Indonesia iku. Iki rakyatku kabeh desa kene dirungokno ya. Tanggal 17 Agustus dadae kon ngecat putih. Iki instruksi saka presiden. Ana wong, alah omonganmu goroh iki.
Oh, kok goro piye Pak? Nah, presiden kok ngomong Jawa. Lho, kok ngono. Kowe ora mudeng tanggenan kok malah aku mbok salahno. Ha nek lek ku nyampekno bahasa Indonesia, kowe ora iso, kowe ora iso ora? Iya ora iso. Ayo Dik. Iki wis tak terjemah omongane presiden ora diterjemah ngene iki. Tugale ngoten niku. Neng gini Taurat ana dawuh nek dibasakno Arab kunine ngene. Ya abdi he hambaku. Ama tastahi apa ora isin sira mini terhadap ingsun. Yakti teko ka ing sira kitabu ba'di ikhwanika apa surate sebagian kancamu. Wa anta halati sira iku fitori kina tengah dalan. Tamsi hale lagi mlaku fatak dilu mongko pindah sira anitoriki saking oleh mlaku nok dalan. Watak mudulan nuli lungguh sira li ajlihi krana arahe surate kancamu. Watak ra ulan nuli maca sirahu ing surat watadab watudab biru. Watadab baru asale watatadab baru. Lan nuli ngangen-angen sirahu ing surate kancamu harfan-harfan sak huruf-huruf aja ngasi ana sing ra paham. Hatta layafuta sehingga ora ketinggalan ka ing sira minhu sing surate kancamu syai'un apa suwiji-wiji. Hei hambaku ke kok padha ra isin to. Bajale diangen-angen. Tengah-tengahe kowe lagi mlaku untuk surat teko kancamu, Kang lho Kang dikei surat si fulan. Wah keling mlaku langsung mbok ndekno linggih sing nyen sing jenak mbok waca sak huruf aja ngasi ana sing ora paham. Dadak wa hadzal taiki kitabiku kitabku. Anjal tu nurunake ingsun hu ing kitabku ilahi kamarang sira. Kowe saiki tak kei kitab. Undur ngangen-angeno sira, ngetiya sira kam wis ping pira. Fasal ta misah sira laka krana kepentingane awakmu rupane kam minal qauli sangge ngomong. Wa kam lan wis ping pira karor tambulan baleni. Is akarar tumbulan baleni ingsun alika marang sira fi ing dalem pengucap litata amala supaya ngangen-angen sira tulahu ing dawane omongan wa ardhu lan ambane omongan. Suma anta dadak nuli ta sira iku muridun mengo minu saking kitabku. Afa kuntu mongko apa ta ana ingsun iku ahwana mbok anggap luweh ringan. Luweh ino alaika kanggone awakmu mimbang di ikhwanika dibanding sebagian kancamu ngoten. He hambaku ke kudu ndi isin ta ora? Kowe lagi mlaku nok dalan dikeki wong iki lho Kang tok surat sangka si fulan. Lho kowe ku lila ling mlaku mbok ndekno golek panggonan lungguh sing apik mbok waca sing jenak mbok angen-angen sak huruf aja ngasi keliwatan ana sing ora paham. Bajal saiki kowe tak kei surat aku macae mbok tinggal ngomong durung sempat paham mandek ngomong karo wong durung sempat pandang mandek ngomong karo wong ping pira ae kowe ling medhot dawuhku sing mbok waca bulan baleni. Budiangen-angen sing temenan dawuh-dawane semono ambane semono maknane kandungane jembare kaya ngono dadak kowe mengo sangka kitabku apa aku mbok anggap karo kancamu iku ino aku tak kepiye ngoten niku. Lah aneh kula jenengan iki meh rata kena penyakit keset. Nyekel Quran, maca Quran mulai umur 10 tahun. Ngesek umur 70 kok puancet ra roh karepe. Kurang suwe ta 70 tahun niku. Ya ora ono kepengin reti. Bajal sampean duwe kanca akrab untuk surat bahasa Inggris, engko ora mbok pekno kamus. Luwe-luwe nek kono ana angka 10 juta iki menawa hadiah kok. Wah, golek kamus. Aja ngasi ana sak kalimat sing ra mudeng surate kancane iku mau. Luwe-luwe ana tulisan angka 10 juta iku mau. Wah, semua ngete luru kamus.
Ate koncone rodok maliter sithik-sithik dikei tulisan Jepang barang. Wah, luru komus Jepang. Dadah kula jenengan nyekel Quran mulai umur 10 tahun nganti umur 70. Dak kepengen niliki komus. Dak kepengen maca terjemahane. Penyakit keset kok suwidak tahun dirumati. Nggih. Bajal to sing nembe do masuk Islam terus pinter-pinter kok. Mualaf-mualaf niku lho. Gondeke ana semangat tiap hari target kudu paham 3 ayat. Tiap hari target paham 3 ayat, maca ne cepet pinter. Lah sing mulai cilik Islam lho kok. Sing umur 70 aja puan cedera roh maknane zalikal kitabul la raiba fi cedera roh maknane. Sing nawa meneh ku maca aja urung iso. Wis tawa amban. Ya abdi ya ibad ya abdi hambaku hei hambaku yaksidu nejo ilaika marang sira sapa ba'du ikhwanika sebagian kancamu kuwe enek diparani kancamu fataqbalu mongko madhep sira alai marang kancamu bikulli wajika kelawan sekabehane awakmu kuwe enek kancamu teko ling ngedepi 100% awakmu mbok depno watus ghilan ningklingake sira ila hadisi marang omongane rungokno temenan bikuli kolbika kelawan sekabiane atimu nek kowe lagi kepethuk kancamu sing akrab enak-enake jagong ana wong nyela-nyelani sing nyela-nyelani mbok uring-uring fa inta kalama mongko lamun ngejak ngomong mutakalimun sapa ngomong au syaghala utawa nyibukake kaing sira syaghilun perkara kang nyibukno an hadisihi sangka ngomongi kancamu au makta mongko nuli isyarah sira ilahi marang wong sing nyelani omong mau mbok isyarah antegese kufa mandeka sira pak wis lagi jago karo kanca iki wis mang taun ora kepethuk anake kena dijanturi kok melu ngomong sithik udah oleh dak oleh temenan. Saiki hambaku waha eling-eling ana ingsun Allah la yo ingsun Allah mobilun ku wis madhep alaika marang sira Quran wis mbok cekel iki maknane aku wis ngedepi kowe wis tak jak omong alif lam mim wa muhaddisun lan wis ngendikan laka marang sira dadak wa anta halita sira iku muridun mengo ani saking ingsun bikalbika kelawan atimu keku tajak ngomong dalikal kita bula raiba fi dadak atimu mikir duit atimu eling sawah atimu eling montor li aku reti ngira jenengan jagong karo wong wong sing mbok jak jagong ngeti kucing mbok waplak ndase kok ajar aku mbok anggap sepele karo kucing kalah tah aku. Wong dijak ngomong madhep ring kucing ae. Gusti Allah mboten Ghafurur Rahim ya jeneng koplak temenan. Aja al ta apa to dadekno sirani ing ingsun Allah. Mbok dadekno ahwana ing luweh luweh ino alaikat kanggone sira mim ba'di ikhwanika. Dibanding sebagian kanca-kancamu ta'ala maha luhur Allah subhanallah andalika sing mengkono luwe ino dibanding manusa uluwan kelawan maha luhur kabiron tur banget agunge nggih nek wis diibaratno ngoten niku pun banget nemene kula jenengan iki faidatun utawi iki ana faedah qala fil majmu' semanten rumiyin wallahu a'lam maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khai ril khalqi kullihim huwal habib.
habibul ladzi turja syafa'atu likulli haulim minal ahwa tahimi ya Rabbi bil Mustafa balik maqashidana waghfir lana ma madha ya wa si'al karami. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadi wa ala ali wa sahbihi wa sallim. Alimna ma yangfa'una wa anfa'lana ma alamtana wa rizukna ilman nafi'ah wa amalan salihan mutakabbala. Rabbana ufir lana wali walidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Iftah lana babal futuh ya Allah, iftah lana babal ridha warrahmah. Wallahu yu'tina uluman nafi'ah. Ighfir lana wakhtim bihusnil khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.